Bismillahirrahmanirrahim. La hadratun Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabi. Tuma khusun ila jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wal ulama il amidin al musannifin al mukhlisin jamil malaikatil muqarrabin. Tuma khusun ila sayyidina syahdur qadir jilani sahabi hasan asyabili wali ruhi sayyidi abi abdillah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli wal imam syarif bin abi abdillah Muhammad al-Bushiri syahdur rahman ad-dibai jamil awliya ilahi ta'ala aiman makanu. Ana khususan ila sahib adabul alif wal muta'alim al-alim al-alam Syekh Muhammad Hashim Mash'ari al-Jumbani. Summa khususan ila jami' masyaykhina. Na khususan ila ibn Muhammad Yahya ibn Yazid ibn Jifayat ibn Yadi Adullah ya Abdul Azim Aminullah ya Abdul Rahim Abdullah Abdul Rahman Yahya wa Muhammad Suhaibul Kafi wa Yai Samsuri Hasan wa Yai Muhammad Tamjiz wa Yai Islamat Darain wa Yai Abdul Arman. Ma khususan ila ruhan yadi ujasman yadi jami' masyaykhina. Na khususan ila bayi Ahmad Arif Yahya ibn Muhammad Baitul Muslim. Ma khususan ila bayi Aziz Azbubang abaina wa umhadina jadadina jadidina jadidina nafusu khususun ila jamitulab nailul ulum wa ala jamiman khabru fi hadal majlis lana walahumul fatiha a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pun kita lajengaken masih tetap membahas adab tata kramanya seorang pelajar atau santri atau siswa terhadap dirinya sendiri. Iku enek neng kene awake dhewe, neng kene ahli ilmu terhadap orang lain, neng kene ahli ilmu mbok iku gurune atau orang lain, neng kene buku dan sebagainya. Saiki sik bahas neng kene awake dhewe. Perkarane pripun? Awake dhewe iku arepe dandani liya, arepe berbuat baik kepada orang lain iku lek awake dhewe dhewe urung ditata apike tenanan niku angel. Iki saiki noto awake dhewe dhisik carane golek ilmu dari segi bagaimana menata diri sendiri. Iku bolak-balik iku engko akhire eman-eman jan. Eman-eman lek awake dhewe wis rekoso, wis jerih payah, wis berjibaku tenanan, wong tuwa ya tenanan. Akhirnya enggak oleh ilmu sing manfaat gara-gara mung salah carane. Golek salah carane niat iku eman-eman. Sing pertama al awalu ayyutahira qalbahu min kulli ghasyin wa danasin wa ghillin wa hasadin wa su'i aqidatin. Saben tulis loh. Yang pertama tata krama atau adab terhadap dirinya sendiri bagi seorang pencari ilmu adalah membersihkan hati dari sesuatu yang tercela. Rupane napa? Hasad, iri, dengki, pembohong dan sebagainya. Pokoknya sing min akhlakil mazmumah, dari akhlak-akhlak yang tercela. Ku dilangi. Sing duwe rasa srei dengki nang koncone dilangi. Benar sampean duwe rasa dengki nang kene koncone, wis koncone pokoke gawe tasiannya sampan iri, drengki, akhirnya pengen menjatuhkan yang lainnya dan sebagainya. Iku kaya gak berpengaruh nang ngene peringkatmu. Awakmu tukang ngapusi peringkatmu yo panggah, api awakmu duraka karo wong tuwa ning omah peringkatmu yo tampanggah. Api kaya ora ana pengaruhe kayae, tapi ku pengaruh nang ngene napa? Keberkahan ilmu. Wes. Coyo apa coyo lek pengen yo lakonono praktek karo dhewe. Asani si nomor setunggal sama ini. Sekarang yang nomor dua. Nomor dua langsung anda pengen main. Seorang siswa atau santri wajib untuk memperbaiki niatnya
dalam mencari ilmu. Memperbaiki niatnya dalam mencari ilmu, yaitu dengan berniat, ya caranya niat sing bener, yaitu dengan berniat satu, mencari ridho Allah. Ayo kayak dipilih ya, niat ini kata pertama oleh niat bi ayyaksida bihi wajhallahi azza wa jalla, mencari atau golek nuprih ridhoni Allah. Nomor dua, berniat untuk mengamalkan ilmu. Oleh kan golek ilmu kemukang kau iso kayak tak amal nih, diamalnya apa? Ya ngerti sholat, berniat ingin sholat sesuai ilmunya. Oleh nomor tiga, berniat untuk menghidupi agamanya Allah. Berniat untuk menghidupi syariat agamanya Allah. Berniat untuk menghidupi atau menghidupi syariat agamanya Allah. Wa ihya asy-syari'ati. Enggak terang nih setunggal-setunggal ya. Saya ditulis sih ya. Nah terus nih setelah itu. Berikutnya, berniat untuk mencari sinar terangnya hati atau memadangi hati, madangi hati. Mencari sinar terangnya hati atau menyinari hati. Terus berikutnya nomor berapa? 5. Boleh berniat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ya, berniat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Niku nggih pareng. Berikutnya tambahi dhewe. Berniat untuk dalam rangka syukur nikmat, berniat dalam rangka syukur nikmat. Ono ya ora apa-apa. Tambahi berniat untuk melakukan kewajiban thalabul ilmi memang ya enggak apa-apa. Ya sepokoke niku wau, niate niat sing apik-apik ngono kuwi. Liyane kuwi sisihne dhisik niate. Kleru niat rasa tenan. Kancani tak waos nih. Yang nomor dua, fi adabil muta'allimi fi nafsihi. Niku iki enek 10 yo adabe muta'allim, orang yang belajar kepada dirinya sendiri ada 10. Kita masih membahas berapa? 2. Yang nomor dua adalah ayyuksinan niyata fi thalabil ilmi. Seorang santri seyogyanya dan bahkan wajib untuk memperbaiki bagusi niat di rumahnya tenan. Penting niki niat niki penting sak es kuda. Sampeyan di sekolah nih dawur, di kuliah nih dawur, bayarannya larang. Wong tua saya bengkung neng omah, budal peteng mulai peteng. Budale subuh sih peteng mulai ke maghrib peteng. Tinggal nyangoni anak eh, aja boleh anak eh boleh sang boleh ilmu keliru nih niat mesah mesah nih di rumahnya tenan. Di rumahnya tenan, nanti sambil nulis. Ben iso mlebu tenan ilmune, informasine ben mlebu tenan nang utek terus disimpen. Lah tok sami-sami ra mlebu nang utek, saiki diomongi sesuk bali maneh. Saiki diomongi sesuk bali maneh. Ngoten. Niate sing bener. Napa contone niat sing bener? Bi ayak sida bihi wajah Allah ya azza wa jalla, niaten sun golek ridhone Allah. Wis beres wis. Ora sama macam-macam. Niaten sun nang sekolah. Budal sekolah niaten sun golek ridhone Allah. Nang ati. Karena apa an niatu fil qalbi, niat ini jelas hati. Karena niat golek ridhone Allah beres. Wes rasa niat liyane ora apa-apa, ora apa-apa wes. Ora rasa niat golek kan Pak pinter ngilangi kebodohan ora usah ora apa-apa wes.
niat golek ridhone Allah. Bab napa? Lek wis Allah ridho niku kabeh dadi pena. Mustalah Allah ridho nyapa engko asalan pena. Lek wis Allah ridho, goblok yo pena. Weh, ora usah ranking yo pena lek Allah ridho. Ranking oleh Allah ora ridho ora pena. Wes. Sekolah cendek dhuwur ora masalah, pokok Allah ridho. Makane sampe budal sekolah, budal ngaji kuwi golek ridhone Allah. Ora usah pengin cita-cita apa jenenge pengin dadi ABC dan sebagainya, enggak usah. Ora titik bocah ora titik wong sing sekolahe dhuwur nanging ora dadi apa-apa. Dan juga tidak sedikit pula wong sing sekolahe cendek ecek-ecek mau nang omah nang desa nang kampung malah dadi wong sing manfaat, dadi kiai gede, jamaah akeh, dimanfaatne wong nang masyarakat. Ah, keh ngono kuwi, iran dhewe ijazah. Yo ora sekolah, kadang wis ngaji, tapi apa niate bener tenanan. Wis pokoke golek ridane Allah, wis cukup wis rasa macam-macam. Mun Allah ridho iku penak. Sampan sekolah SMP ra tutup MSD tok. Allah ridho, yo penak. Ya dilalah kesane ngalah, kok yo. Wong tuane iki duwe. Kok yo usahane lan lancar. Ngapunten, pamane dingge penak-penak ngomong. Pokoke Allah ridho sampean sekolah nopo, belajar apa kok ridho iku penak. Mbok dilalah kersane ngalah sekolah iki ra duwe. Akhire apa yo ra iso. Nang lamar penggaweyan yo ra iso, ijazah ra duwe. Ijazah mek SD karo SMP tok. Lah dilalah apa? Wong iki kepaksa, terpaksa akhire. Akhire nopo? Ora iso nglamar pekerjaan akhire buka penggaweyan dhewe apa? Buka. Apa jenenge dodol es tebu misalnya. Akhirnya apa dodol pak? Bakso dilalah kersane ngalah krono Allah ridho. Laris. Ora cukup ning warung kene buka cap, buka cabang. Ora cukup ning bedak kene ning rombong kene gawe rombong liyane. Dilalah kersane ngalah laris Allah ridho. Enak rezekine penak. Akhirnya sing sekolah dhuwur-dhuwur kuwi mau lan dilalah niate kleru sebab musababe Allah ora ridho akhirnya apa? Angel wis sekolah dhuwur. Alor ngidul ngetan ngulon ngotong-ngotong ijazah golek lamaran penggayaan ora ketrimo trimo. Akhirnya golek penggayaan ini ketrimo engko ndelok ngenteni dhisik niate ora nyambut gawe golek status. Eh sing dadi guru ora niat mulang golek PNS. Wes berjuang, disabari sing sabar ya, sing sabar saiki sing sukuan khususe PNS. Lah kuwi niate ngulang apa niat golek? Dhe ngono ki akeh. Lho iku kleru, Cak. Tenan kleru, wes salah kleru. Wes aku iki tak upload engko bah ono sing protes ikon rene. Ora urus aku. Sampeyan aja ngono, sing wis ya wis bene, tapi aja ngono. Pemone sama masuk ke takdir kuliah nang pendidikan jurusan pendidikan mero ngajar, ya ngajar ae. Eh? Aja sampe golek napa jenenge? Lah niki mangke enek, aja sampe napa namine wala yaksida bihi aqradud dunyawiyah min apa jenenge? Min tahsilir riyasah wal jahi wal mal. Aja sampe awakmu golek ilmu kok akhire dinggih sesuatu sing berhubungan karo golek golek bondo. Dulu nang jurusan pendidikan, kok akhirnya ngajar di sekolahan. Biasanya kan sukuan dhisik ngono kae, sing sabar ditelateni ya oleh ngono kadang wong tuane ya ngono lek nuturi kok. Sing sabar ditelateni, kok ora yo betok. Betok ya apa lek wis diangkat dadi pegawai negeri. Ah sebutne pisan, karena apa? Iki ngene iki nek enggak dijelasne tenanan, kok akhirnya dinggep kuwi pener. Lek wis dinggep pener kabeh ngono kuwi, padahal kuwi salah. Ora apa-apa sampean ning sekolah dan sebagainya ora apa-apa. Dene engko diangkat iku bonus niate tetep ngulang ngamalne ilmu kok iki mang wal amali bihi beramal dengan ilmunya. Aku dikei dititipi ilmu carane ngulang karena kuliah ning dunia pendidikan, jurusan pendidikan akhirnya iso ngulang ning SD, ning MI, ning SMP, ning MTS, ning aliyah dan sebagainya sembarang iku tujuane mau sesuai dengan niate golek ilmu biyen. Napa? Ben iso diamal nih langko perkara dikei bayaran alhamdulillah perkara diangkat jadi pegawai kuwi bonus tapi do sampai pisan-pisan iku dadi tujuan karena apa sering kula mireng ngono kuwi nyapa to gelem ngene iki
engko tujuane saya kan ya golek huruf telu kuwi to, P N S. Kok remeh men, salah, sak itu salah, kok sumpah salah. Aku wani di debat kok sak pira wae lek kuwi bener. Tetep salah. Ojo ngono, wis tenan elek kuwi. Wis nggih, golek ilmu saiki sampean iki kudu sampean nggih tenanan. Semono kok sampean misalnya nang jurusan kedokteran, nang jurusan apa? Perawat. Wis sembarang wis, pokoke aku pengen iso piye carane ngrambut wong lara. Ya sumpah mongko dibutuhne alhamdulillah. Pokoke aku pengen nih golek ridane pangeran. Ridane pangeran apa? Tak goleki tekok pengen ngrambut wong lara. Akhire njupuk jurusan kedokteran, njupuk jurusan apa? Perawat. Ngono. Ojo sampean mikir kok lek njupuk jurusan kedokteran, des aku ana njupuk kedokteran, akhire dadi dokter, marang dadi dokter kok iso nang rumah sakit kae atau iso buka praktek dhewe sedina misalnya lewat 10 sak uang 50.000 berarti 500 iku berarti min akro di dunia iku ngono wae golek do dunya apa resikone wong sing golek ilmu dengan tujuan dunia iku wae sing ning ajeng dek penganane pun dibahas to piye apa resikone dia tidak akan bisa mencium bau surga ambune surga ora iso apa meneh mlebu wis pokoke sampean kok dadi insinyur marno duwe proyek gede dadi dokter akhire duwe klinik duwe rumah sakit diangkat dadi pegawai dan sebagainya anggap kuwi mung bonus tapi jangan sampai sekali-kali itu dijadikan tujuan penak cah kok cah lek sampean niku nggo gak tau dadi tujuan golek ilmu golek misale niate koyo niki wae nggih ya ayak sida bi wajah Allah golek ridane pangeran golek ridane wong tua nglakoni kewajiban ngono beres. Sumpah mongko sampean kuliah neng kedokteran dadi dokter alhamdulillah ora dadi dokter biasa ngono. Misalnya sampean jurusan pendidikan niate yang ngono ku mau golek ridane pangeran wis pokoke wis sinau golek ilmu ngono wis mondok yang ngono sampean sinau golek ilmu mulai dilala kersane ngalah pomone dibutuhne nang sekolah dadi pegawai iku ya alhamdulillah dene sesuai dengan jurusane pomone ora didadekne pegawai nang omah ya wis biasa ora nek nyesel engko lek sampean tujuane dhewe ngono kuwi ora temu tujuane sampean nyesel pengen dadi guru yo jurusan pendidikan lan dilala kersane ngalah ora dadi guru. Wis ngelamar rono ya dilalah ora diterima, ngelamar sekolah kono ora diterima, ning kono dilalah ya wis full keadaane. Akeh sekolah dipae ora diterima, akhire karena kebutuhan dhek banting setir ningu wedhus. Akhire nyesel, lah dilalah kersane ngalah weduse mana akeh. Nah, akhire napa? Cocok ning kandang wedhus. Akhire dhewe nyesel. Ngerti ngene mbiyen rasah kuliah kata SMA ngimu wedus malah dangsu berarti dia telah menyesali takdir baik berupa kuliah golek ilmu lo kok disesal bener apa salah ngono wis salah wis to manuta wis manuta dalam hal ini lek enek wong sing ngomongi dan sebagainya makanya kula nek sing ngomongi tak buyu lek kula ya sing sabar le yo sing sabar kok kan enek sertifikasi to mari kok enek PNS angkatan enek ngene tak guyu tapi yo nggih aku mek ngono ning atiku tak guyu kok gak kuwi tujuanku lho. Jadi ketika kula moro-moro melepaskan semuanya enteng ora beban balas aku padahal ngecoli bayaran akeh ayo calone bayaran akeh aku yo ngerti lah kula ni calone bakal sugih tapi gak kok kono krungu-krungu aku bakal sugih saiki wis sugih aku, tenan sugih. Wong sampean kabeh kan harta terbesare wong tuamu to. Maka lelek ngono kan ngakune kan harta terbesare wong tuamu lek takoki. Jenengan harta terbesare napa? Nggih yoga, titip niki ne pare sak sugih-sugih wong kula wis ana. Mas muer, mas duit muer atau titip nang kula kok iki harta terbesar. Wis ngene ngene iki wis. Wah, piye nasib ora jelas pokoknya harta terbesar. Tenan dah yo. Niat iki penting tenan. Ning kene nomor loro. Nomor siji niku. Nomor siji iki dibersih. Sampeyan arepe sekolah, arepe diniah, arepe ngaji nang pondok. Ini rungane tenanan iki gambarane yo. Ibarat sampeyan arepe golek banyu, iku adae diri siji di dhisik. Wes nomor siji sing dek niki apa? Ayyutahira qalbahu min danasin wa ghillin diri ciki. Wes lek wis timbone cerete to gelasi diri ciki terus budal nang kene napa sing dituju. Sampai ini golek apa? Golek banyu berarti nang sumur, golek bakso berarti nang kene bakul bakso. Wes ridik.
mangkoke ricik, napa embere ricik, gelase ricik. Bar ngono terus diniati nyapo aku mang nang bakul bakso nggawa mangkok iki nyapo. Lah wis diriciki mangkoke, budal ngene bakul bakso, tibake ning kono kowah-kowah ora ngerti niate apa. Enak wong tuku bakso wis mek meneng ae, muter-muter mule nggawa mangkok kosong. Krono niate ora golek bakso. Niate apa? Mek ndelok wong dodol bak. Iso ora ngono kuwi? Iso akhire mulih mangkoke kosong. Udah sekolah wis pakene ridik anyar kabeh dan sebagainya. Wis setiap nek kabeh bukune siap, tas siap, budal nang sekolahan, budal nang ngajian. Tibae nang kono mau mulih. Ora nggo apa-apa karena apa? Mek delok koncone ngaji. Delok koncone dolanan, delok gurune mu. Ana apa ora bocah delok gurune mu? Ulang gurune ora mesti dilotok, ora ana niatan golek ilmu. Ya ora pengin dirungokne, ora pengin dilebokne utek, ya ora pengin disimpen. Delok gurumu. Halo akeh bocah ngene. Wis koyo ngono ki Mang. Budal nggawa mangkok nang warung bakso, niate mangkoke sithik tiba apa? Ning kono mek delok wong dodol bakso, delok koncone mangan bakso, mulih kosong. Akeh ngono kuwi. Iman-iman apa ora? Iman-iman apa ora? Nah, niate diaru tenanan. Piye niate sing bener ya niku wae. Wala yaksida bihil a'rad dunyawiyah min tahsil riyasa. Ojo pisan-pisan niat misale, aku hobi kuliah ning dunia administrasi negara, politik negara. Wah, njumuk jurusan apa? Engko ben dadi pemimpin. Barono mulih engko aku dadi ketua ning kono, ketua kono terus mari nyalokne DPR. Engko banyak nyalokne DPR, nyalokne iko dadi pemimpin. Enggak oleh. Dawuh niat golek ilmu ngono kuwi sah. Dene engko sampean jupuk ilmu masalah perpolitikan, mantun engko dadi pemimpin sing sampe dhuwur mbuh rupane pemimpin apa kuwi, Bo? Alhamdulillah wis sesuai dengan jurusan. Jurusane dene enggak ya wis, karena wis diraruh nasibe benjing piye. Wis rumane nduk pancet ae. Sopo ta jenenge bocah iki? Hah? Ngomong tak badek kok dai mesti ra iso kuwi mesti ya. Kebiasaan. Coba dakne karo ning sekolah ning gak seneng iki samane. Tarang ngomong, "Iku mah lho temu koyo wong delok wong dodol bakso." Lu tau ucap kula gede ning kene sampean niku. Pam, mantun ngaten apa? Wal jahi golek pangkat, wal mali lan golek bondo. Ora oleh. Wis koyo ku mang gambarane. Dok. Saiki kuliah iku sing laku iku saiki neng masalah pendidikan. Jupuk iki ae engko ben iso neng kono. Yo sikok trateni kula ana CPNS-an ndang melok ra ono yo trateni dhisik, muga-muga engko. Lah kuwi berarti golek napa? Sinau kuliah dhewe golek, Dok. Nggih golek penggaean. Kenapa ini semuanya saya katakan? Kulo mbiyen didikane yo ngene iki. Bayai kulo dan sebagai ustaz kulo nek didik yo ngene iki, makane dadine yo ngene iki. Wis ora patah omes kulo. Nggih. Lah terus memang piye? Yo sing bener kaya ngono kuwi. Pokoke sanggram sampeyan ngaji kitab kuning, kitab salaf nek nerang nene iku sesuai. Ya ngono iki memang. Lah kok ana sing niat ngono kae, Pak? Siji mungkin ra yo ora ngerti. Loro apa dianggep kuwi wis pener kuwi repote menganggap sesuatu sing kurang pener atau keliru dianggap benar dengan ketidaktahuannya iku mang sing repot ngono iki. Makane fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru min mujahilun mutanasiku. Wong alim ora nglakoni kuwi dosa. Tapi lu itu so meneh wong bodoh sing nglakon. Karena apa? Wong bodoh lek sregep usuk ngamal tenanan engko iso di nut uang akeh. Lah padahal sing di nut kuwi kleru. Karena apa? Zaman semakin ke sana semakin rono-rono monggo semakin kok kuwi sing di nut ki kudu wong sing duweni ilmu rata-rata. Tapi apa? Wong sing duwe duit. Lah kok akhirnya dadi inspirasi kesuksesan.
Yo mbiyen bapakmu, pakdemu iki mbiyen yo ngono kuwi. Wah, tak rewangi berjuang rono, tapi alhamdulillah hasil perjuanganku akhirnya yo diangkat pegawai nek. Bener apa salah perkataan ini? Berarti perjuangan yang biar ini gurdi ngegolek status ngono ku. Lah ngono ku diomongin nanggini ponaane, nanggini anaknya, nanggini putune. Putune ya langsung, ini kisah inspiratif kok. Kisah kesukses. Ya pura? Akhirnya dibener nih, nge. Kulo tak sabar-sabar nih ulang, ben bayaran titik rapopo. Tak sabar-sabar nih, pokoknya esok. Berarti dia yang ngulang, memang krono apa pengen berharap oleh jabat. Jabatan lanti lalakar sana ngalah lekas oleh harpe anu sembuh serta ceritanya mis. Akhirnya dia nyesel, akhirnya dia menyesali, oh Allah kae sing dilu lo setas nih lo pengabdiannya wis tang diangkat, aku sing wis puluh tahun kok ora diangkat tang. Ngomong aku ngunungi lanjuran pengen diangkat ye Rene. Diangkat pripun? Diangkat ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kosoan langsung ngono. Ngono. Ojo ngono kuwi. Wis pokoke saiki apa niate sampean sekolah nang endi ae sembarang. Ora enek cah sekolah lembaga pendidikan sing muruk elek iku ya ora enek. Lha kok enek dadi elek? Niate bocah e sing kleru rek ora niate gurune pisan sing kleru. Lek bocah e kleru, gurune kleru, klop. Wis kompak wis sip mening. Enggak enek sampean ono, ono ta? Ono lembaga pendidikan ning endi sing istilahe napa ngajari elek ora enek. Ngajari elek sitok langsung ditutup ya oleh pemerintah. Iya apa enggak? Lah tapi kenapa kok tidak semuanya menjadi orang yang baik? Karena apa? Kleru niat kadang. Bocah e yo kleru niate. Anune yo kleru niat. Niat niate. Ini saya kira wajib apa jam ini tugasnya buat belajar. Dong ini kita kok teori DC. Wah angel cah, angel tenan. Jadi angel, saya itu angel. Tapi biaya u kudu dipelajar, pelajari minimal bukan itu tenan. Minimal sama nih sudah pengetahuan ini ki. Kapan sama nih? Oh iya, aku pengen sekolah nang SMK kaya. Aku pengen jumpa apa jurusan apa jurusan iki. Ya wes, aku pengen jumpa jurusan iki. Pengen belajar tentang iki. Wes ora usah pengen kok dadi nggih golek dhuwit dan sebagainya enggak usah. Dene engko dilalah kesane nang mari lulus sama ditimo nang perusahaan, mari ngono nang kono enek bayaran, kerja bayaran. Kuwi alhamdulillah. Penak kok dene enggak trimo nang penggawean nang perusahaan dan sebagainya sing dianu golek kerjaan liyan iki sampean enteng. Misale sampean sekolah nang SMK kono jurusan iki misale. Dilalap kersane ngalah, golek penggawean kok angel to rono ora ketemu rono. Akhire ning omah yo kuwi mang lah. Ning omah ngiwangi istani bapake to karo ngi wedhus. Dilalap kersane ngalah weduse kok manak akeh. Penak sampean. Wah, berarti rezekiku ning kene. Dan sampean tidak akan pernah menyesali mbiyen. Ngerti ngono rasa sekolah ora enggak pernah menyesali. Krono piye? Sekolah kuwi golek ilmu kuwi yo oleh ganja. Lah nek oleh ganjaran tok sesali lho. Iya ora? Bener apa salah? Salah. Wong sampean wis golek ilmu kuliah mondok dan sebagainya. Wis petang tahun, limang tahun kuliah, petang tahun nek pinter. Entuk anu titik ya limang tahun. Entuk sugih titik maksudnya ora goblok. Karena semakin lama bocah kuliah, utuh kok goblok enggak? Sugih. Kan semakin banyak dia bayar semester. Ora kok goblok pinter endah. Tambah suwe kuliahe, itu berarti tambah sugih bocah. Sing kuliah cepet-cepet iki berarti siji nek ora pinter ya marat ngene lah. Nek pinter ya alhamdulillah. Nek kula riyen loro karone, ya pinter ya melarat. Ya 8 semester gak usah kata-kata. Wis, rungokne. Engko sumpah mau sampean ning gak sesuai karo ekspektasi nih, ora sesuai karo cita-citane, iki penak. Ora bakal nyalahne masa lalu, ora bakal nyalahne sekolahe biyen. Wong ketakdir sinau kalau alhamdulillah kok disalahne guru-guru ora sesuai karo cita-cita. Tapi piye-piye cita-cita tetap kudu dhuwur. Karena wong duwe cita-cita duwe mimpi bentuk tengko khusnudzon billah tetap kudu duwe cita-cita. Iku khusnudzon billah harus didongani. Tapi piye-piye sumpah wong gak sesuai karo cita-cita, engko ya ora sanggres Rasulullah bar kuwi ditawakal. Karena awake dhewe ora ngerti takdire. Sing penting tenanan, niate dijogo tenanan. Wes,
Tambahi mana? Ora wa mubahatil akroni lan ora krono napa golek pira-pira kon kanca bangkangi pira-pira kanca apa dingge debat karo kanca. Di sekolah dingge aku pengen iso kae, kula iso kae tak saingi kae. Aku pengen kursus gawe bakso. Gawe sego goreng pokoke gawe menu kuliner nanti nang Jakarta kursus bayar. Piro ngoten? Niate apa? Dingge nyaingi Pak Kae, dingge ngalahne resep Kae ben warungku enggak oleh. Ya, terjadi pula ngono iki saiki. Banyak terjadi. Pengen sekolah, pengen anu dingge nyaingi apa? Mubahatil akron. Dingge ngalahne, dingge nyaingi kon kanca. Ndak o, ndak oleh. Lek enek wong sing ngono kuwi ku akhir dadi wong e pelit nang ilmu. Ki, pirang iki? Wongnya akhirnya pelit nang ilmu. Pelit nang ilmu piye? Wah, duwe resep lu jadi delik nih tenan. Tenanan. Ojo sampe wong iki roh. Ojo sampe wong liya weruh. Medit tenanan. Ya, sampe wong liya roh. Bar ya aku rugi. Berarti apa? Dia menggunakan ilmunya untuk kebutuhan dunia. Ya, ngoten. Lah ngono ki hubungane apa akhire? Deke ora ngrasa lek kabeh rezeki kuwi sing ngatur pangeran. Sampai apa nek kok akhire golek wis macam-macam ning dunia usahamu. Ayo spon. Wa ta'dhimin nasilahu lan aja nganti pengen dihormati manungsa. Aku lak ngaji lak mondok sing adoh, kok mulih dadi ustaz dadi kiai, wong-wong ben hormat kabeh, salim ambung tangan, yo. Bolak-balik, yo. Hai piye ngono ki ane? Latih neng kau mulai, enak bocah belajar, enak bocah sinau, nang DE, mulang ngaji, cocok bareng ngonong kau murid TK salim diambung tangane. Ya aku ya bonus, aku saya murid yang ngonong kui, tapi niat kumbian, ojo sam, niat mukulai, ojo sampai ngonong kui, ngonong kui. Wanah wadali, wanah wadalika, lan sepadane mengkono mengkono, min su inia, niat sing elek elek mulio, ojo sampai di dilampai. Bon, asal isu tawi kang kaping telu. Ambon wallahu a'lam bissawab al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi faghfirna bi barakatihim wa atina husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatihina al-fitani rabbi fa'afana bi barakatihim wa atina al-husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa fitani rabbi fa'afana bi barakatihim wa minal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bila taufiq walidayah wa ridwanayah wa alafimikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salate dijogo. Terutama pas waktune poso-poso niki salate dijogo. Dirumane zin. Duhur rek saged jamaah ning musala ning masjid terdekate omahe dhewe-dhewe lek ora ning sekolahan. Maghrib, traweh, subuh terutama Subuh bar sahur diusahani jamaah subuh nang musola. Mumpung poso ngene iki biasane musola rame-rame, masjid yo rame, ora peteng. Aja sampai poso ora salat. Dosa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi.